Piye to iki? Kene arep nang warung malah mbok tutup. Halah kok pangga celeng kuwi sing moro rene. Aku dino iki gak mood buka warung, Dut. Beh, aku pengen ngopi ya, Dul. Ngopi nek warunge wong liya kono to. Aku arep healing. Walah, kopine jek arep mbok giling to. Ya wis gone tak gilingne, Dul. Healing patakmu, healing. Aku arep refreshing, jalan-jalan. Ndasku pusing mumet mikir warung ora payu-payu. Lah nyapo warung ra payu mbok pikir sampai pusing. Sing penting bulananmu kok nggone galino lancar lah ya wis to. Jajal wis cara dadi aku, sembarang mikir dhewe. Ya jelas mau pikir dhewe to. Masa arep mbok kon mikir aku. Mbokmu ya rumangsane. Bayu, lha aku duwe mbok kaya awakmu niki apa enggak oke to, Dul? Ya aku ki to sing gak oke. Ki blangkrah apa? Mosok anak umur